Ayo kula nuwun wonten paringan dawuh Anggir Prabu. Estunipun kula badhe matur jangkep ning kula boten sekeca kaya burung apa-apa setengah 11. Janipun nek kepareng kula matur nek ngendika ki aja dawa-dawa. Lagi ngomongke sing do rawuh wae wis 10 menit. Engko ngomongke sing diomongke sing pidato ngarep mau 5 menit dhewe dibaleni kabeh. Monggo biyen tak lho kula rebukan karo Joko Mursita karo Joko Mursita. Pas manten nang tanggaku. Piye carane nek do pidato ki aja dawa-dawa. Kata-katane kon baleni kabeh. Dilumpukke sak kulon prabu. Juk kata saiki sing pidato ora dawa-dawa. Ning biasane sing gelo ibu-ibu nek ora dawa. Dijuni aja sanu dijuni. Kula ki mung tobat rasake watukku wane. Watuk ora mari-mari. Dilalah bocah-bocah iki do gawe kisruh kabeh. Dicepaki rata kencana do ngepit dhewe. Sing wis mlumpuk nang Plasa Jenar pamit karo ibune ngaku agi kemekelen le watuk omong nek do ngepit dhewe menyango dhewe apa-apa. Sesuk nek do bali do rasah pamit karo aku do ngepit kok dhewe-dhewe. Iki dilalah Agus sing gaeke panggung ya kira-kira bapakne iki wis sila ki iso dijengkak. Kaya ora rata ya. Rumangsaku jalan Wiyaga derajate dhuwur Wiyaga. Wiyaga iki gawe kasbak apik-apik boko nyiji. Jalange kok siji wae ra ono. Ning kula nggih pun apal, yak penglarisan kula ki kuwi. Kula wingi ya dipeseni ana wong yen dolan ngulon ngeteri mbili. Pesen Mas Patih, sing penting sindene cantik-cantik. Rasa okeh-okeh telu wae. Sak menika dipun anggep sekeca kemawon nggih. Ingkang wigatos kersanipun kados pundi? Kok ketingalipun anak Prabu Nandang Sungkawa. Rong-rong kandriya Leriwan condro katawengan sumuging tias katurican lemah kabyatane Prinuji Remreming griya manawung kegunging
Iwan wiseso Paman wonten dawuh nggih boten sekeca panah kula dereng dangu kula kelangan Dursala niki kok Dimas Dursasana sawat kula badhe ngendika menapa Paman aduh nuwun sewu gawe jan-jane niku yen niku sing ngobak-obak banyu bening niku sing panjenengan pepundi sing panjenengan percaya wong tuwa ning sing wis ora genah ten mriki dipepundi apa-apa digugu gunung lha yen sak wakne dono ngendika ngeten putu kula Dursala ampuh niki mangke sing ajeng iso murungke Bratayuda muni ngoten cahe niku cahe sakniki panjenengan timbali dos pundi tanggung jawabe lah gene kok muridé kok ya ora apik wis ora apik lek kira ora seru sing arep diumukke kowe apa? Potong wis. Ketok ya nganggo kacamata kaya bagus-bagus. Lah wingira teng minggir klok-klok sasar menyang. Oh. Lah niki mangke sewengi tenan iki. Kudune ya glelek kudune. Aja meneh kok cah kuwi templeke jegek. Ora kalingan kok yang kolesterol. Angger Prabu nadyan kula dipun dereng dipun tanggung kula tak sumela atut. Sedaya tiyang niku gadah gegayuhan. Tiyang ingkang boten gadah gegayuhan niku uripe sepi. Uripe sepi yakin. Gegayuhan niku ditebusi nganggo laku sing tenanan. Aja wedi. Nek mantep ya mantep, nek ora mantep aja wani-wani. Ah, dipikir wis. Aja marang pekalwe anakku wis josena. Lah senake sapa-sapa dipengaruhi. Dikendon-kendoni. Anu to Bagong, Bro. Tulodo. Wis tuwa iki semangate. Nek karo sing tuwa. Sampeyan kok mah dadi blendeng-blendeng ra karuan. Sampeyan karep ngendika napa? Ngeten dijuni, ngeten. Patine Dursala niku sampun dipun kersakaken dening Hyang Widiwisesa. Wong niku bejo cilakane sadurunge lair. Niku pun wonten ing alam 7 wulan ing Gua Garba. Niku asline kurang jabang bayi ros ditampi kang Maha Kuwasa dipejang. Kowe sesuk umur semene, sesuk kowe wektu umur semene kowe bakal duwe bojo lan kowe entuk kabejang semene panggodane uripmu sesuk iki pun dadi Dursala niku cepet pinesi ngoten niku mboten kok mergo saking kula. Dadi sesuk ki aris ki ra bakal duwe bojo niku ceklon niku. Wis malah
jare karo kene iki akibat kesusahan kelangan putu dadi malah diceritani kaya ngono sing kelangan putu mau ketemu Lek Ratman mah ketangisan ampun sumelang ya ampun sumelang kula gadah sumitra ingkang enggal Yai segera Yai kula tak ajeng kula tak atur kula menika menawi mirengaken sadèrèngipun tiyang ingkang nyerweter sing ora ana incine ora ana gunane kula rada boten seksa aku pangandikan menika kedaling lathi menika mbebayani lho Yai mila jaga lathi niku ngangge gatos amargi sawedal-wedal lathi kita menika badhe nuwuhaken bebaya nek pangucape Allah mila menawi sakit kedaling lathi menika sedaya ingkang sae
boten ingkang trek maya-maya laku-laku reka. Sak detik niku wonten sing bebayan temahan kula jangan sepuh rumiyin ngendika Dole kowe nek omong ati-ati yo omonganmu ki ana sing mandi ana sing dadi ning awake dhewe ora ngerti sing pas jam pira sing ana detikane mandi lah estunipun sowan kula punika wau saking Banjarjunut kula ngambil Dursasana kula dodok korinipun boten dipun kunci ngacak-ngacak anggenipun tilep lare ngorok sesengguran kula takeni Dursasana kowe turu pirang dina le matur kula menika angel tangi Koko Prabu amargi kula tansah gegawanen kelingan anak kula pun Dursala ingkang dipun pejahi Gatotkaca kula boten tentrem manah kula nek kula dereng saged males lara wirang patine anak kula pun Dursala kula lajeng ngiyam-yami Dursala pripun lajeng kula gadah pemanggih dateng kula sukane jarposi Dursala Yai siji pati loro judu telu wahyu kuwi ora ana ingkang ngerti kuwi wis pirsi kersane Gusti anakmu ora kok kudu tok sawurke dendammu karo si Gatotkaca Ajeng Dimas Dursasana Gusti monggo dipun dangu piyambak matur pripun panjenengan Kyai kepiyun rela patine anakmu Dursala waduh Koko Prabu kula nyuwun pejah Koko ngerti kula anak kula Dursala wis digdaya sekti mandraguna diwencak Paman Durna duwe aji-aji anyar kula nganti urung nyateti apa jenenge ajine ning nangone bocah kula mikire nyebute kok apa kae clenek ning cecok lek bocah-bocah jebul anak kula mati Koko Prabu keseser musuh kali Gatotkaca kula pun matur kali Paman Durna Paman Durna putune cetha kalah putune cetha kalah ning Paman Durna tetep kukuh anak kula arep menang dadi srana sesa unggule Bratayuda yen ketemu ge kula pun juwa Koko Prabu ora tau ngrasake kaya apa kelangan anak
Semikirangan anak yang dituku sekarang dengan papane nangis juga. Kok berapa? Inggih Koko Prabu, kowe gretakan bener. Keparat. Jane iki sing diurakur dirsosokno. Sing nonton yo gedhem. Kuwi nane setek kok semono. Yen gugu pituturipun Kakang